belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Mau di nganggo syair bisa pakai syair saut-sautan gitu ya? Bisa ya Pak Guru. Oh iya, mau. Ini apa Pak Guru? Sopo mesti kayak gini gitu. Ngawur. Lah aku mau nginceng itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Syairnya bisa? Bisa. Pamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Hah? Bedet. Iki geting kowe angger cedak aku ngono wi lho, terus bedat dhewe ngono wi lho. Masa dadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa? Bisa. Itu tadi kayu, ta? Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo ada duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul le? Mumpung ketemu beliaunya kok ya. Kok ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul, soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah gede omah Gus Ipul. Duit akeh nggone? Gus Ipul. Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Aku yang menjadi seniman ya. Seniwan Iya kan? Seni wanita. Oh iya, seniwan. Seniwan seni. Iya, seni wanita. Seni wanita. Aku tuh bisa membahagiakan hatiku sendiri dengan cara mendekatimu saja. Oh. Pokok aku ndek sebelahmu wis bahagia. Alah. Ayo salam dulu, ini masyarakat Pasuruan banyak yang hadir tumplek-blek ana ing gor Untung Suropati. Yuk ucap salam dulu. Injih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sedayanipun. Alhamdulillahirrabbilalamin. Tumplek-blek meskipun cuaca hari ini agak hujan deras. Aku ndek Mas ketrocoan peng bolak-balik Mas. Oh ngono? Iya, dadi ki ning kene iki duduk keringet. Apa udan? Banyu udan. Oh. Iya, ning enggak apa-apa, tapi Masya Allah subhanallah ini benar-benar sangat banyak sekali ini penontonnya. Luar biasa buat Pasuruan. Mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Lan ugi kagem Bapak Ipul. Gus Ipul. Sugeng rawuh matur sembah nuwun nggih. Sampun nimbali Mas Akbar sak rombonge. Sak rombongan. Kok sak rombonge bakul bakso piye aku? Ya. Sak rombongan. Kok sak rombongan? Gus Ipul mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun, rezeki ingkang kathah barokah ralokane malah kebak. Amin. Sudah? Ya, iki udan iki jane ya termasuk strategine Gusti Allah. Iya. Ben penonton ora mulih. Begitu. Dadi diudani sik ya ta, ben ora mulih ben tetep ning kene ngantek bar. Wong ya nggur ora sewengi ya ta. Diudani sik. Maksudnya iki banyu hujan, air hujan. Air hujan iki mesti aku geding aku. Malah KSBB. Apa kuwi KSBB? Kelingan sing wis-wis. Oh. Di live streaming loh lambene. Oh ya luar biasa. Pasuruan dek niken. Ndak lah, aku cedek sampean ki lho malih KSBB. KSBB apa? Kelingan sing wis-wis ki mau lho Mas. Oh nyapa to. Sing wis ki ya wis ya to. Sing wis ki ya wis, sing arep ayo dibaleni ngono to. Dibaleni. Ya. Dil ya iki. Dil, setuju ora iki? Ya. Aja gawa ning ndi. Ini Pasuruan disebut kota santri ya toh. Kota santri gitu. Identik dengan agamanya. Jadi lek dhewe nembang selawatan ning kene iki tansaya apik ya, Mas. Apik. Apane sampean ki nak nganggo kerudung tambah cantik ya toh. Heeh. Jadi umum ning kene iki selawatan ya toh ki ora ana eleke mergo yang memegang pucuk kepemimpinan
Kota Pasuruan adalah yang berlatar belakangkan seorang santri yaitu Gus Ipul gitu. Iki dikei solawatan, Dik. Upama sampean solawatan karo aku saut-sautan iso ora, Dik? Bisa? Hah? Bisa. Saut-sautan ngono. Bisa. Jek iso kompak ora gah aku ngono kuwi. Jek iso kompak ora. Iso. Oh, iso ya. Aku nyuwun mic agak dibanterkan. Ini Mas. Iso madok Iso mik iso bosirah barang. Solawatan bisa? Bisa. Oh. Mamane. Alamate apa Mas? Kok iso alamate anak soleh lho malan. Solawatan. Iya, salawat apa? Salatullah salamullah Ala Toha Rasulillah Salatullah salamullah Ala Yasin Habibillah. Kok pinter men jane adike sapa? Wah, bersolawatan kok cium itu. Lah kan jare adik. Oh iya, ya adik kan di tempat umum kan yo nggak pantes saru nek cium. Di tempat umum adik, kalau di belakang kita beda lagi. Apa dong? Suami istri. Urang. Umpama di nganggo syair bisa pakai syair saut-sautan gitu ya? Bisa, ya Pak Guru. Oh iya, Ini apa Pak Guru? Sopo mesti kayak gini iki? Ngawur. Lah aku mau nginceng itu wayang 18 plus. Kamu nggak boleh lihat. Syairnya bisa? Bisa. Mamane ana kayu digawe apa? Ana kayu digawe omah. Omah gede omahe sapa? Omah gede omahe Gus Ipul. Aduh. Kok pinter men adike sapa? Napa? Hah? Bedet. Iki getingku ya angger cedak aku ngono wi lho, terus bedat dhewe ngono wi lho. Masa dadak leren tak bedatke anu. Ayo dilanjut bisa? Bisa. Itu tadi kayu, atau? Kayu. Ana dompet digawe apa? Ana dompet nggo ada duit. Duit akeh duwite sapa? Duit akeh duwite Gus Ipul. Pak, nyuwun Pak. Hei! Kok apa-apa Gus Ipul mumpung ketemu beliaunya kok ya. Kok ketemu Gus Ipul sing diapi-api ya Gus Ipul, soalnya sing nimbali ya Gus Ipul. Ana omah gede omah Gus Ipul. Duit akeh nggone. Gus Ipul. Dilanjut bisa? Bisa. Ana kurungan nggo adah apa? Ana kurungan nggo adah manuk. Manuk gede manuke sapa? Manuk gede manuke. Oh lambene. Kosong. Manuk gede manuke Mas Akbar. Hei! Kayak tauro. Urung tauro. Ya ora maksudnya manuk ning gone omah kae Mas Akbar. Kutut, manuk kutut itu loh. Iya, domonge kok. Ora. Manuke lho mbek didemek kloget ngono kae. Ngawur Manuk ning kurungan. Jenenge Seno. Tuh apa? Dek niki. Alangkah lebih meriahnya lagi mumpung sing hadir pada malam hari ini banyak apa-apa. Iya, pegangkan miku tak benakne sing bedat mau, Mas. Ya Allah. Iki mikir cekelene tak benakne sing bedat ngono lho. Rumangsaku kok Piye? Mumpung sing mirsani akeh. Sing mirsani kathah ya toh. Alangkah lebih meriahnya dan hidup suasana panggung kita berinteraksi dengan para penonton yang hadir pada malam hari ini. Boleh? Gimana itu? 3 ya Mas Heru. Piro? Hah? Piro? Loro. Oh, loro kok pelit. Loro. Pelit banget. Piro? Telu. Telu. Ya, gimana ini? Dipaskan ditutoknya tuh
Mas. Oh iya tak pas. Aku ki nek ngepasne wangel aku kadang olah. Ya wis poro kok dadane ora rampung-rampung. Tibake bedat sak benike ya. Romangsaku kok 3 Mas Heru, 3 ya. Iya. Aku minta penonton 3 orang dari sana, dan dari sana. Nanti dapat kaos ya. Kaosnya gambarnya Akbar sama Niken. Oke, nanti dikasih pertanyaan, Kita kok aku belum dikasih gimana Tih? Ya nanti ada di belakang. Gitu. 3 orang dari sana 1, dari sana 1, dari sana 1. Ayo langsung naik, ayo. Langsung naik. Langsung naik dari sana belum? Anak kecil. 3 orang. Ayo. Kok kono urung ono kok. Kok kono. Ayo maju langsung. Ayo. Oh itu. Ini salaman sih, Dik. Salaman sih. Dik ini kan Dik benakne ora apa-apa. Perkenalan dulu. Mic-nya dikasih mic-nya. Ayo Miki, sinden. Miki dikasih. Ini ki monggo, Pak. Ini adik sing kecil dulu. Perkenalan dulu, Dek. Namanya siapa? Vino. Hah? Vino. Berdiri aja wis iki ndek kok Mas aku lungguh malah saya ora ketok penontonnya. Dek Niken. Niki jumeneng napa? Jumeneng aja. Jumeneng mawon Bapak. Nggih, sugeng dalu matur sembah nuwun. Nggih, niki namine Dek sinten? Vino. Dek Vino kelas berapa? 5. Oh, kelas 5 SMP. SD. Kelas 5 SD. SD. Bedek ana Pancasila. Pancasila kon muni sing banter. Pancasila sila kelima. Golek mikir hangus. Keadilan Hitungan sosial. 1 sampai 3. 1 2 3 wes hangus. Urung lambene urung mengo. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Ya, pintar. Diacak-acakne ke sila berapa? Sila ketiga. Persatuan Indonesia. Sila ke-1. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. Sila ke-4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Sila kedua. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Oke. Kasih kaosnya. Kaos. Ya. Ini buat ya. aja didol ya, Le. Ini nek didongno payu 1 juta loh. Sekolahnya saya pinter ya. Oke. Rumahnya mana rumahnya? Taman Asri. Oh, Taman Asri. Tak kira. Lulusan SD aja. Kalau SMP SMA berat jangan ya. Mana tadi rumahnya mana? Taman Asri. Taman Asri itu mananya Purwosari. Piye to, Mas? Oh, adoh ora karo Purwosari. Jauh ya? Nggih. Oh, jauh ya wis aja. Iya. Ya, turun. Taman Sari itu apanya, Bang Jo? Ada Bang Jo deh. Dah, Terima kasih sayang. Makasih. Inggih, waduh. Nggih, makasih. Ih, anu. Iki adek sinten namine? Hei. Sing cewek sik, Sing cewek. Sampun. Nggih, niki. Perkenalan Dek Niken ditanya. Perkenalan namine sinten Bunda? Bunda Rizky. Iya, saya ngefans sama jenengan. Oh, ngaten. Mboten ngefans kali Akbar. Nggih. Oh. Dari mana, Mbak Dari Rizky? Pasuruan aja. Pasuruan aja. Nggih. Nama lengkapnya siapa? Rizky siapa? Rizky Hartini. Sekarang kerja. Enggak, Oh. rumah tangga. Oh, ibu rumah tangga, luar biasa. Wes saiki bedakane sing gampang wae Dik Niken. Sampean. Tak bedeki, ya ta? Nama lengkap kuwi sapa wis? Aku isa, Mas. Muhammad Raden Ayo. Akbar Syah Alam. Ayo cek kewalik wis. Keliru. Ayo diurut nih, mau aku ora urut ngono kuwi. Ayo, sapa? Raden Terus
Terus? Raden Muhammad Akbar Syah Alam. Raden Muhammad Akbar Syah Alam. Bener. Rumahku mana tak? Rumahku mana? Nganjuk. Nganjuk, ya udah. Kasih Mas Salah, Heru. salah. Dan di omahku. Kediri. Oh, nggih, bakale. Nggih, amin. Kaos. Ya ki, ya penak to. Wis to penak. Heeh. Inggih. Makasih. Yang terakhir. Selamat malam, Markus. Sapa jenenge Markus? Tikus. Aduh teko Surabaya. Pripun kabare, Cak? Waduh, Cak Surabaya rek. Ada teko Surabaya cuma kepengin ketemu wong Tinalan. Oh ya, nyusul Surabaya luar Keren. biasa. Namanya Pak Markus. Nggih. Aku sing bedheki ya Pak ya. Nggih. Surabaya kudu iso lho saiki ya. Nggih. Dukun bayine Surabaya sapa? Ate. Sak menika kathah Kang Mas. Oh kaya. Oke. Nasi goreng terfavorit di Surabaya nasi goreng apa, Bapak? Nasi goreng babat. Ada lagi. Asin, goreng asin. Yang paling favorit di Surabaya itu kalau nggak salah nasi goreng jancuk gitu. Ya jajan. Ya, ada Mas. Kuwi tuku terus bisui ngono to. Bapak Markus dari Surabaya. Nggih, saking Surabaya gubung. Gini aja Pak, pertanyaannya gampang. Sebutkan 7 nama wayang sembarang pun. 7 nama wayang. Ayo, sembarang wis. 7. 7 aja. Ayo. Gareng, Bagong, Semar, Petruk. Papat kaya diurutne penak men. Malih. Telu kurang telu. Kurang telu. Narodo kaya aduh men. Togok. Togok karo Markus. Karo Sengguni. 7. Oke, kasih Mas Heru. Kita foto Matur sih. sembah Oh nuwun iya. Bapak. Awah. Nggih. Kalah karo Pak Makrus aku. Makrus ya apa? Loh, apa ki? Nggih. Oh ya. Oh, kebablas. Saliman wae sampai diting lho aku meh. Niki Gus Ipul masih duduk, masih lenggah? Masih. Oke. Mbok Nggak. mriki, Gus. Nggak, nanti aja saya dari sini. Tapi gini, saya matur nuwun ya. Oke. Gimana? Nek kate turu ngono iku aku kadang sering ngrungokno Gus Baha. Setelah itu ya ini Mbak Niken sama Mas Akbar. Pripun, Gus? Jadi saya terima kasih panjenengan berdua sampai sini. Nggih, Dan sami-sami Gus. Kami memang pengen banget panjenengan rawuh di Kota Pasuruan. Amin. Bersyukur. Amin. Nggih. Jadi kadang kita itu kalau mau tidur itu banyak yang kita lihat di YouTube, di Nggih. TikTok ya. Saya sering kalau malam pas ada waktu saya sering dengarkan Gus Baha. Nggih. Nah, berikutnya saya juga sering dengarkan panjenengan kali Mbak Niken. Amin. Maka itu kita gembira sampai di sini. Nggih. Matur nuwun, Gus. Matur nuwun. Saya kagum lah, ini saya dengan istri Mas Adi kagum kali panjenengan berdua Amin. bisa menginspirasi dan sekaligus meneruskan warisan leluhur Nggih. wayangan. Tepuk tangan untuk semua. Mungkin ada nasihat, Gus, Dah. untuk saya dan Mbak Enggak, Niken. ini Nggih. muda-muda semua ya. Sinda ini yo Nggih. nom-nom, Nggih. warang gono nih yo nom-nom kabeh. Nggih. Saya terus terang terharu gitu loh. Nggih. Pokoknya seneng tok lah sini wis. Nggih. Monggo. Nggih. Ana apa? Mboten. Ini terus nek Nggih. nasihati wong loro kapan-kapan tak nasihati khusus. Wadah lagi aku mundur. Cuman begini Mas Akbar. Nggih, terus pundi, Gus? Ceritakan sedikit sebelum Mbak Niken habis ini kita minta lagu lagi ya. Iya. Ceritanya opo iku mau sing sampean ini. Saya sering nonton wayang, saya suka sekali wayang tapi tidak semua saya ngerti. Iya. Lakon dalam wayang itu. Nah, iki mau apa ini yang panjenengan pembukanya ini tadi apa? Ini Tentang kisah apa? potongan kisah serial Angling Darmo, Gus. Nggih. Yang sudah digarap gitu. Nggih. Angling Darmo adalah seorang raja dari kerajaan Malowopati. Ya, terus mengikuti sayembara di pertapan Giri Kencono. Lah, itu siapa yang bisa mengalahkan Batik Madrim itu bisa mendapatkan putri cantik yang bernama Setyowati.
Tapi di sisi lain Batik Madrim mengadakan sayembara itu niatnya bukan untuk laki-laki pilihan yang terbaik untuk si Setyowati adiknya, tapi Batik Madrim mengadakan sayembara itu tujuannya agar tidak ada laki-laki yang melamar Setyowati, karena pada intinya Batik Madrim dan Setyowati itu ada hubungan asmara. Tapi tidak sepengetahuan oleh orang tuanya si Setyowati dan Batik Madrim yang bernama Resi Manik Sutro. Kurang lebih seperti itu, Gus. Iya. Nah. Engko akhirnya piye kira-kira? Mangke dipirsani mawon. Oh, siap. Oke. Untuk Mbak Niken. Nggih. Saya ngikuti Mbak Niken mulai masih sangat kecil sekali ya. Nggih, matur Tapi sembah sekarang nuwun. tumbuh dengan cepat dan sekarang menjadi salah satu yang apa ya, populer di Indonesia. Nah, saya sama istri mau ngundang lagi berdua nanti halal bihalal ya. Amin. Amin, Matur nuwun wis, lanjut. Saya di sini ngikuti terus. Oh siap, Sampai selesai. Kula tunggu lho Gus, menawi dipun undang melih, menawi dipun napa niku ken wayangan kali Dek Niken kula tunggu nggih Gus Ipul. Nggih. Menawi anu, Halal bihalal. Kula samar nek batal napa dipanjri sakniki napa pripun? Beres. Aman. Siap Ya. nggih. Niki lanjut lagu-lagu Dek Niken nggih. Nggih, lanjut Nggih, Mbak Niken nggih. dulu. Cek Lagu di- yang lagi spiral Dek, viral. Lamunan Dek. Niki permintaan dari Bapak Saifullah Yusuf Nggih. Gus Ipul. Digarap musik wae ben meriah. Heeh. Siap. Lamunan nggih Dek untuk menghibur para warga masyarakat ana ing Pasuruan. Maju enggak apa-apa. Minta maju. Oh, Monggo, apa-apa. monggo. Los mawon nggih. Los gol. Nggih. Amit nggih. De Victor. Ngeten. Nyuwun sewu nggih, Gus. Nggih, monggo. Jane ning kene yo ketok. Ndak puas. Enggak puas. Ya. Lamunane niki versi gamelan nggih. Musik mawon Dek. Badhe nyawer to, Pak? Ora to, Pak. Engko lagi gamelane bar iki musik wae. Heeh. Ya. Oke, monggo. Nggih. Kenangan kalian panjenengan, Gus. Jenengan maju nggih. Nggih. Mriki. Nyun sewu. Monggo. Niki ada sedikit kenang-kenangan dari saya, Gus, berupa wayang. Niki wayang Setyaki, Gus. Wayang Setyaki. Niki kula mboten bahas napa-napa, mboten bahas perkawis di kehidupan nyata, tapi Setyaki, sosok Setyaki di dunia pewayangan adalah sosok yang gigih, sosok politikus yang hebat, dan sosok santrinya Prabu Kresna. Nggih, tokoh Setyaki niku. Jabatanipun kalau di Kerajaan Dwarawati niki menteri, Gus. Setyaki lho ya, Setyaki. Niki nggih Setyaki, senes Gus Ipul. Tapi duka nek benjang nggih, matur nuwun Gus. Niki ada kenang-kenangan, niki ada inisial saya, Ras Raden Akbar Syah Alam niki. Nggih. Mohon diterima nggih, Gus. Kagem tondo kurmat Nganjuk Pasuruan. Matur nuwun. Difoto toh cah, difoto. Nah, oke, nyun. Hah? Oh itu ya. Oh foto. Oh nggih. J. Mereka yo. Ya. Nyanyi mana yo? Matur nuwun. Lagu apa? Napa? Wingi apa sih? Pelanggaran. Bisa. Pelanggaran. Oh ya njaluk pelanggaran ternyata. Pelanggaran Lintang Asmara. Ya wis kabeh monggo wis pokoke. Oh nggih, niki los nggih. Los. Ngantos jam sekawan. Pun matur nuwun iki sik semangat semua. Matur nuwun nggih, matur nuwun. Nggih. Oh, matur nuwun, Mbak. Nyuwun barokahipun pangestunipun nggih, Gus. Sik, ning kene sik. Napa? Ya ditahan ning kene sik. Duet. Oh nggih. Duet. Iya. Oh iya, Dalam kita duet. tadi kan sudah foto bertiga, kita belum foto berdua. Di foto ya. Sik lem madhep rono. Mati ya?
mic-nya mati nggak? Mic-mu sih lo Mas. Mic-nya mati mic-nya. Oh iya. Ya, foto dulu. 1, 2, 3. Nyanyi dhewe apa? Mah. Nyanyi apa? Duet. Berarti Lintang Asmara ya? Ya wes ya, wes. Oke. Yo terakhir duet yo, terakhir yo. Oh, terakhir toh. Yo aja akeh-akeh iki. Pinates sak jame. Ayo Lintang Asmara yo. Yo jajal serial Angling Darmo. Iki piye lelakon sak rampung iki? Yo disawang dimatke bareng-bareng yo Mas Gareng Dik Bagong. Ya truk. Heeh Mas ah. Kencan rasane, kencan jiwane, kencan kabeh para warga masyarakat ana ing Pasuruan ya. Niki kersanipun kados pundi Ndara Angling Darmo. Tutna sak lakuku Kiai, panjenengan ingsun bakal mlebu ana ing alas. Goleki sato wana buron alas bakal tak pikut. Sun gawa ana ing negara Malawapati. Kabeh iki mung kanggo nuruti pamintane garwaku Yayi Setyawati. Kula namung tut wuntat lampah paduka Ndara Tarunana Windanana ora bakal bali yen durung kasembadan ing sedya. Sumangga kula dherekaken Gus. Sikra kang kala tumingal
Ana padha mirah ingsun Rekaten pas monggung mijil tubuh dahan tanpa karya sangkang rinemakan Gusti ya jagat dewa Bathara ya jagat pramudita mboten dugamana kula saged kepanggih kalian sedulur tunggal peguron kula Paduka Sang Angling Darma inggih Kakang Nagaraja winantuing sami-sami mumpung kepanggih kalian andika Sang Angling Darma kula badhe sambat kalian Paduka Sang Prabu. Agyatri sangapi rangu rinangkul ginempet kempit ing babakan punapa Kakang garwa kula bojo kula pun Nagagini sampun benten kalian adat saben Nagagini sampun boten ngajeni jejering wong lanang ingkang minangka dadi pepayunging kulawarga. Lah sak menika garwa Paduka Nagagini dhateng pundi? Kula inggih boten sumerep teng pundi-pundi nggih boten nate pamit. Menawi mekaten sumangga kula kanthi nyuwun dhateng purbaning Gusti kang akarya jagat. Mugi-mugi niat kula anggen kula kepengin biyantu Kakang Nagaraja andadosaken katentreman tumrap keluarga Paduka Kakang Nagaraja. Aduh matur nuwun sinuwun. Malane ngarat legeteking jagat gelah-gelahing bumi panuksmaning jajilanat sukertaning bawana layak to layak Kakang Nagaraja mesgul atine tinemune kaya ngono tumindakmu heh Nagagini kae tak sawang Nagagini lagi tumindak selingkuh karo Nasmara kelawan Ula Tampar. Kula tampar bosen urip kowe. Tibani jemparing kelakon ilang nyawamu dening Sang Angling Darma kowe. Turut-turut miturut anut sumarah mring Gusti. Waduh
ngaturaken panuwun dumateng Sang Prabu Angling Darma sampun paring pengayoman dhateng kula. Kula sanget boten nginten tinemunipun nesta pakartining garwa kula punaga gini. Wani slingkuh lan ula liyane ula tampar kurang ajar. Sampun Kakang, sedaya lelakon menika adile namung dilakoni. Sejatine ingkang nandhang reribet boten ngemungaken Kakang Nagaraja. Nanging kula pribadi Angling Darma sak menika inggih nembe nandhang pepeteng. Perkawis punapa sinuwun? Kula aturi paring dawuh sampun ngantos rikuh kang sarta pekewuh. Kakang, kula ngantos dumugi wonten madyaning alas bebedak saking kewan. Kula namung mituruti pamintanipun garwa kula pun Setyawati. Krana wiwit kaboyong dados garwa kula, Yayi Setyawati dereng saged ayem lan jenjem manahipun. Malah sak sampunipun dados garwa kula, ngantos sepriki Yayi Setyawati dereng nate ngladeni dhateng kula ing jejering garwa. Lajalah. Waduh sinuwun, langkung prayogi cobidipun teliti kapribadenipun Yayi Setyawati. Awit paduka menika ratu kondang lan kuncara, dasar sugih tur wibawa ing sarira. Ewa semanten Setyawati boten purun ngladeni handika. Kula namung nyuwun pamuji saking paduka Kakang Nagaraja sinuwun. Awit paduka menika sedulur sak peguron kalian kula, menapa purun kula paringi cekelan sinuwun. Cekelan napa Kakang? Wujudipun Aji Gineng utawi Aji Sulaiman. Menika dayane paduka saged wawan pangandikan kalian saking kewan lan gegremet. Sak sampunipun kula paringi Aji Sulaiman, kula atur enggal kondur wonten Praja Malawapati. Awit batin kula kraos boten sekeca. Nuwun inggih Kakang, kula aturi nampi Aji Sulaiman menika sinuwun. Saiki aku ora gagas bojoku. Arep bali ya karep-arep minggat dudu urusanku. Saiki aku malah mesake marang nasibe Sang Angling Darma. Ratu Malawapati jebule nasibe padha karo aku. Yo, gandeng Prabu Angling Darma wis bantu karo aku. Genti aku bakal bantu karo kowe Sang Prabu. Aku bakal bantu panjenenganmu nganggo caraku dhewe. Tak disiki lakumu tumuju negara Malawapati Sang Prabu. Dari jasra riwut Purwati rawat wawati ing ngantos cumengklung ngenanggen kula nunggu Kakang bathik madrim. Kangen manah kula kalian handika Kakang madrim. Bojomu ning ndi bojomu?
Dalem. Bojomu ning ndi? Dateng alas beburon satu kewan. Janjane sedaya niku namung reka daya kula supados kula saged endo ngladeni sinuwun Angling Darma. Lan wonten wanci ingkang mironggan kagem srana cecaketan kalian panjenengan Kakang Madrim. Kowe mesti kangen karo keringetku kowe mesti. Aja ngono aku gelo aku. Mara gage manjing ana tilam sari numplake rasa kapang kang sawetara pinisah wong ayu. Wah, tabuhane bengi iki rumangsaku oleh kompak. Jebule penabuh Astabrata ki khusus nabuhi cecek. Nek ku nyawang apa kleru to? Lho, kae Ndara Setyawati. Wah, ora apa. Lah kok ngono kelakuane? Wong wedok kendho kembenmu kowe. Saking kutha Sakuragala yen tanah mutusa sansri sinuwun Angling Darma aku bakal kandha. Aku ngejak omong panjenengan krana aku wis ngerti yen to panjenengan sumurup marang basaku. Krana Sang Angling Darma wis anduweni aji gineng utawa aji Suleman. Sajake bojomu Setyawati sing ora gelem ngladeni marang panjenengan krana ora karenan atine mbok pek bojo. Cangkemmu guneman apa? Sinuwun panjenengan kroyo-royo golek buron alas. Kabeh mau mung reka dayane bojomu supaya ora kok senggol ragane. Nganti mbok labuhi adus keringet ning nyatane sing kok labuhi picak atine. Saya elek tembungmu. Kowe nganggo dasar apa ngucap kang kaya mangkono? Sumurupa Sang Angling Darma. Bojomu ora tresnani panjenengan. Merga bojomu isih sambung tresna karo wong-wong sing ngarani kuwi kaya dulure dhewe. Aja wong waton kandha kowe. Sing mbok karepke mesti patih Bathik Madrim. Kae ngono sedulure tuwa si Setyawati. Kowe mung sak kewan cecak aja ngenggokke barang bener. Oh, lah dituturi kok ngeyel. Mula dadya cecak ben ngerti tembung bener.
tak tuntun lan tak dadekke cecak. Panjenengan ora bakal weruh lelakon iki. Iki kabeh saka wujud panuwunku Sang Prabu, merga panjenengan biyen ya wis mbantu panandangku. Wis iki sawangen bojomu kaya ngene iki rampung ana dhewe perkarane. Setyawati. Oh. Duh Gusti. Apa dosane Angling Darma? Bisa nemoni lakon kang kaya mangkene. Setan abote panandang kaya wong mikul bumi, lemes ragaku kaya linolosan otot bebayuku. Setyawati, rampung ana perkara iki. Punika warnane Begawan Manik Sutra kang lagya manekung mring dewane, kang den adhep muhung uruping geni, kang mangalat-alat kaya rambut Banaspati. Dasar den soki kalian mertega suci, gandane kayu garu gabrak tumanduk grana. Klomat klamet latine Sang Manik Sutra, tansah hangidung suci mantra rahayu. Ucap ing tengah wengi kang sepi kedadak, langit ketutup pedhot ireng gembuleng katon peteng. Rembulan mus ora ngeglo padange, barengi suarane pambaunge asu wajak. Wonten wanita jerit lampai suku geter saya abot nenggih punika Sang Setyawati kang ngrungkepi padane Sang Rama. Apa mboten pantes dados anak paduka. Dosa ingkang kula sandhang nalika taksih prawan, kula sampun wani ngapusi dhateng paduka Kanjeng Rama. Elek-elekipun wanita menika ingkang boten jujur ing tumindak. Saderengipun ginarwa Prabu Angling Darma, kula sampun sambung asmara kaliyan Kakang Bathik Madrip. Boten namung tresnanipun sedulur, nanging tresnanipun jalu kaliyan estri. Mila ngantos Kakang Bathik Madrip ngawontenaken sayembara perang, awit boten lila menawi kula kagarwa tiyang sanes. Pinten-pinten dosa sampun kula sandhang, kula sampun damel cuwanipun Kanjeng Rama.
Setyawati damel gelanipun Prabu Angling Darma. Setyawati damel kuciwa manahipun Kakang Bathik Madrim. Kula damel wirang mung sak negara Malawapati. Nalika kula andun asmara kaliyan Kakang Madrim ing Tilamsari. Konangan dening Prabu Angling Darma. Kula wanita nesta, kula wanita ingkang jejembri jagat. Setyawati! Setyawati! ngisi sapa kabacuti tinggal mulih marang mula nira tangeh yen kelemop bali ngrarujit jroning ati yen kelingan labet ipun wala-walaku watop nuruti lakoning urip heman urip pisan nggodhog lanang wonten lepat nyuwun ngapunten billahi taufik wal hidayah waridha wa inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.